Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, para siswa sedaya. Kados pundi kabaripun? Inggih, sugeng pepanggihan malih kalian Bu Armi wonten ing piwulangan basa Jawi. Samenika nglajengaken materi inggih menika materi cangkriman lan parian. Materi ingkang kaping sepisan inggih menika materi cangkriman. Cangkriman inggih menika unen-unen ingkang tetep papanipun lan kedah dipun batang utawi mbetahaken wangsulan lan ugi dipunarani bedhekan utawi batangan. Salajengipun menika jinising cangkriman. Cangkriman nggadhahi sekawan jenis inggih menika setunggal cangkriman wancahan. Cangkriman wancahan inggih menika cangkriman ingkang wujudipun wancahaning tembung-tembung. Wancah tegesipun cekak, wancahan tegesipun cekakan. Kalih wonten cangkriman blenderan. Inggih menika cangkriman ingkang mengku sraos rekalan utawi plesetan. Blender ateges pleset utawi nglundung. 3. Cangkriman pepindhan. Inggih menika cangkriman ingkang kajumbuhaken kalian pepiribaning barang. Pindha tegesipun kaya, kadi, kadya, lir lan pendah. Cangkriman pepindhan uga diarani irip-irip. Sekawan, cangkriman tembang. Inggih menika cangkriman awujud pepindhan ananging kagarap sarana tembang. Lajeng salajengipun wonten tuladha cangkriman. Setunggal, cangkriman wancahan. Tuladhanipun Pak Boletus. Tegesipun tapak kebo ana lelene 100. Lajeng Tuan Sinyo. Tegesipun untuk kedawan gusi menyonyo. Lajeng kaping kalih inggih menika cangkriman blenderan. Tuladhanipun wong ketiban duren bakal sugih pari. Pari menika tegesipun paringisan amargi kelaran. Lajeng tulisane Arab. Macane saka ngendi? Wangsulanipun macane ya saka alas. Lajeng kaping 3 cangkriman pepindhan. Tuladhanipun pitik walik saba meja. Menika sulak. Lajeng sega sekepel dirubung tinggi. Menika salak. Salajengipun cangkriman tembang. Tuladhanipun tembang pocong. Bapak pocong renteng-renteng kaya kalung dawa kaya ula pencokanmu wesi miring sing disapa si pocong mung turut kutha. Menika tegesipun sepur. Inggih kala wau materi cangkriman, salajengipun inggih menika materi parian. Parian inggih menika unen-unen ingkang kadadosan saking kalih ukara, kang padapuke nganggo purwakanthi guru swara. Perangan ukara sepisan menika dados purwaka. Lajeng perangan kaping kalih menika dados isinipun. Salajengipun wonten paugeran parian. Inggih menika cacahipun wanda kaping sepisan kedah sami kalian ukara kaping kalih. Lajeng parian ingkang saking kalih larik menika ukara sepisan purwaka, lajeng ukara kaping kalih isi. Lajeng parian sekawan larik menika ukara kaping sepisan tibaning swanten kedah sami kalian ukara kaping 3. Lajeng ukara kaping kalih tibaning swanten kedah sami kalian ukara kaping sekawan.
Salajengipun wonten jenising parikan. Sepisan wonten parikan kalih larik kanthi sekawan wanda lan ugi sekawan wanda. Tuladhanipun pitik blorok manak siji, jare kapok malah ndadi. Lan ugi wajik klethik gula Jawa, luwih becik sing prasaja. Lajeng kaping kalih menika wonten parikan kalih larik kanthi sekawan wanda lan 6 wanda. Tuladhanipun bisa nggenter ora bisa ndemung, bisa jejer ora bisa nembung. Lan ugi manuk emprit mencelok godhong tebu, dadi murid sing sregep sinau. Lajeng kaping 3 menika wonten parikan kalih larik kanthi 3 wanda lan ugi gangsal wanda. Tuladhanipun bayeme wis kuning-kuning, ayeme yen wis nyanding. Lan ugi timune diiris-iris, gumune ra wis-wis. Lajeng kaping sekawan menika parikan kalih larik kanthi sekawan wanda lan ugi 8 wanda. Tuladhanipun klapa sawit wite dhuwur wohe alit. Isih murid aja seneng keceh duit. Lan ugi kembang menur sinebar den awur-awur. Yen wis makmur, aja lali mreng sedulur. Lajeng kaping gangsal menika parikan kalih larik kanthi 8 wanda plus 8 wanda. Tuladhanipun kayu urip ora ngepang, ijo-ijo godhong jati. Wong urip ora gampang, mula padha ngati-ati. Lajeng kaping 6 menika parikan sekawan larik. Tuladhanipun Kali Srayu ngidul iline, Kali Praga agung banyune, ngangsu kawruh akeh gunane, tumrap bangsa aku lan kowe. Inggih para siswa sedaya, menika wau materi cangkriman lan parikan ingkang saged Bu Armi andharaken. Menawi wonten pitakenan saged mawi email ngandhap menika nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.